perkara karena tanpa palupi. Hati lar silastuti sarjana sujana kelu kalunglun kala tidot tidem tandaning dumati aradayeng ratining karo ban rubetot. Tanggap hangraito dateng marcitaning lurah Noyo Bodro. Boten angemengaken sinten kemawon, boten mawas endek wuring pangkat asol wuring darajat. Sinten ingkang saged ngaturaken sekar pudhak tunjung biru punika ingkang pinasti ingemong dening lurah Noyo Bodro. Nengnawu kawusana anta gentos ingkang tinarito. Kang podhang upati sekar ora kaya punakawan tiga ingkang samya suka-suka ing tlatah Semarangan. Bel klingklang, klingklang, tak maya. Goyang Semarang kira hatiku bangsa sumelang ora teplang pandang goyang Semarang apa ngono kuwi? Wis ya kowe wis doket mau joget aku teko-teko wis rampung kuwi ya ora kure entuk joget. Ya kono wis kowe pengen di lah iya kono kuwi wis don joget aku kuwi lagi metu entek. Lah ya disesuaikan dengan keadaan. Wong gamelan wis mandek kok jek joget iki, Pak. Lah karep njaluk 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 gamelane di onekke, Mas. Lah iya ya ngono lho, Mas. Aku kuwi ben metu nganggo gamelan kok ya. Ya. Metu mencolot terus ya. Kono muni bareng. Ya, yo. Cik, yo. Mas, Mas, Mas. Yo sing penak to, Mas, Mas. Loh, wis jumbo karo sing mbok jaluk lho. Nutuke bareng kaya ngono. Oh, nutuke bareng, Mas, nutuke bareng. Nutuke bareng. Oh, ndadak diajari. Lho. Nah, nutuke bareng. Piye, kurang piye? Wes. Lah, terus baju ten lho, terus baru duduk jeng terus anu gentenan ngono. Lah, mulo kok jaman saiki iki sing diugem iki tembunge dadi bar nutuk bareng. Terus piye? Tutuke terus gentenan. Lah ngono. Nah, nutuk bareng terus gentenan. Jarine udo ajar ora tenanan ngono mulane. Oke. Pon Mas, pon Mas. Ora maksudmu ki piye to, Gong? Kok bingunge angel men. Mesake penabuh lho, bingung kabeh ki lho. Sing mbok karep iki sing ngepiye? Wis iki udan-udan direwangi tekan kene ngewangi
malah mbok seneni, malah mbok sengeni. Maksudnya piye maksudnya? Neng nok neng nok neng ngono. Lah yo karepku piye? Oh, anu neng nok neng nggih, nggih. Ya tak kok ngono. Yo, ji ro lu. Iye, iye. Ora iki jan-jane iki mbok yo nek karo kanca ki padha-padha lek nyambut gawe iki yo aku ki yo dikepenakke ngono lho. Lho, lah kurang piye to wis diladeni lho. Kaya pengrawit ki wis ngerti karakter jogete Kang Gareng, karakter jogetku. Aku mau yo wis kencanan. Lah kowe mau kencanan apa durung? Wis tekone telat, tekomu telat. Dalu amangle ram. Lah aku ki anu ngono kok jare nguri-uri budaya. Iki jane penake penabe iki sarjana seni kabeh. Iki sing dosen wae enek. Nah, ora nyepelekke wong kowe iki. Kowe ngerti ora? Pengrawit iki lho, lulusane saka Institut Seni Indonesia kabeh. Ana sing jupuk karawitan, nek sing jupuk pedalangan, nek sing jupuk pit. Oh, kowe ora ngerti. Kok iso jupuk pit? Lah maling. Ora kok maling parkir. Oh. Wong yo golek kepenake kepiye ngono lho. Padha-padha seneng budaya. Ha iya. Kuwi kudu ana tembunge. Tembang kuwi saka tembung. Lho, ngono. Katekno kuwi Kang Gareng kuwi. Tembang kuwi saka tembung. Lha nek tembung tembe bakale tumiba kanugrahan. Lah. Nek wis bar ditembung, terus kanugrahane tiba. Tiba. Wah. Wes iki padha karo aku. Mula bengi iki, kira tanggal 14 Februari. Februari. Ha, kowe mudeng ra iki hari apa? Genah Selasa nok goblok ora jamaah. Eh. Wah. Tanggal 14 Februari iki ada sebuah peringatan lho. Kuwi peringatan hari apa iki? Kowe ngateke apa ora? Iki hari Selasa. Mudeng iki dina Selasa jenenge pas. Ngene, nek tanggal 17 Agustus, kuwi hari kemerdekaan Republik Indonesia. Tanggal 1 Januari kuwi tahun baru. Tanggal 14 Februari iki hari apa? Hari Selasa. Teko wong sakmene lho Doro. Memperingati apa? Lah yo apa? Oh, keren. 14 Februari iki hari Valentine. Hari kasih sayang. Mudeng ora kowe? Ora gaul cah iki. Ora gaul kowe? Gaul kok gaul. Hari apa? Sing kemajuan zaman lak gaul. Hari apa iki, Mas? Valentine Day. Valentine Day. Hari kasih sayang. Tak sayang nek kowe. Hei. Tegese ora ngono kuwi. Tegese hari kasih sayang kuwi ora mung kasih sayang tumrape wong lanang karo wong wadon, nanging kasih sayang sesama manusia, sesama makhluk hidup. Oh ngono kuwi to. Jangan disalahartikan. Ora mung menungso karo menungso, ning menungso karo kewan, menungso karo tumbuh-tumbuhan, semua makhluk hidup ciptaan Tuhan harus disayangi. Harus disayang. Dan menyayanginya. Harus sama dengan menyayangi dirimu sendiri. Nek kowe dijiwit lara, aja njiwit kancane. Nah, kuwi jenenge kasih sayang. Kasih sayang. Ngono kuwi. Iki mulo kan jenenge nek bocah nom-nom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kuwi apa wujud kasih sayang ngono kuwi. Sik ta. Kasih sayang kok cilik. Ning ora apa-apa wujude iki. Mbah cilik. Lancang. Lah ngopo ta? Jaman saiki ki aja gampang percaya ngono. Lah aku nek ngate mbok cekel duar ngono piye? Bom. Oh iya ya. Oh wong kok lancang. Pangsane ngene iki ki rasa anu. Ngawur deh, kok nek mbledos iki. Kowe iki ngelekke aku kok malah mbok cekel. Malah ngono. Bali kok. Lah iya ngene iki ki sak. Hei. Hei. Apa? Kowe pedes. Ora, iki ora arep mbledhos ya ngene iki. Pedes kok iki. Mosok kaya ngene mbledhos. Mbok menawa. Ya. Mula nek nyopot karet ki ya. Malah malah gedeti mata ta. Oh, mripat tombo bola bali. Alah, ya. Ki ngaturke kanugrahan uga. Wilujeng rawuh. Heeh.
marang Budian. Budian. Dawuh saka ngendi? Saka Malang. Wei, rawuh rene RRI Solo. Mensani wayang wong klebu penggemar. Penggemar. Iya, iya. Terus ana meneh sing saka Amerika. Amerika iki ngendi to? Amerika kuwi kidul Gading. Amerika kok kidul Gading. Ah iya no, kowe iki ora kemalaman. Lah, Amerika kok kidul Gading iki lho. Lah ngendi? Lor Bekonang. Lor Bekonang iki mojo laban. Oh jarene ya Amerika iki segoro sik rono neh. Lah iya. Sing asmane Bu Endang Barton. Endang sinten? Tulisane Barton. Bu Endang Barton. Heeh, macane. Mula kudu ucapkan selamat malam Bu Endang Barton. Yang mana ya? Nganggo bahasa Inggris. Oh, good night. Iya. Yo sebelah semlinggih. Lho, kuwi artine opo? Aku ora mudeng kok. Saiki mau babagan sing gimana lho? Dina opo iki mau? Valentine Day. Valentine. Karo kuwi diwaca. Iya, iya. Dadi hari kasih sayang kuwi ana sebagian sing mengartikan dari kekasih ke kekasihnya lanang neng wedok neng sing baku kuwi saka bapake neng anake anak neng wong tuwa. Oh ngono kuwi iso darani sing kasih sayang kuwi jalaran saka ngono kuwi to. Pokoknya sing penting berbagi kasih. Weh, cinta kasih kaya sing jenenge terima kasih artinya apa? Terima kasih iki artine apa? Matur nuwun. Nah, kuwi nek tanggapane utawa pangertene wong umum ngono kuwi. Lah kudune piye? Sing jenenge terima kasih kuwi sakwise nampa, sakwise menerima. Sakwise nampa ngene, terus kudu mengasih ke orang lain. Oh, dadi gelem nampa ya kudu gelem menehi. Kudu gelem menehi. Ngono. Iki kan wis tak tampa ta kuwi? Wis tak tampa. Lah wehna aku. Kudu diwenehke. Awehno aku ngono lho, gampang ngono kuwi, gampange ngono kuwi. Diwaca. Apa jaman saiki kan ngene Kang? Kalau Gong. Valentine iki kan kadang cah nom-nom diwujudkan dengan coklat. Ya ta? Menehi coklat tondo kasih sayange. Lah aku wingi. Wingi sore persiapan. Aku mubung-mubung nang toko-toko nang nggon apa kuwi? Minimarket. Golek coklat. Jebul coklat iki regane larang. Cilik ngono wis 20.000. Lah aku duwe akal. Akalmu? Aku neng warung Bumbon. Heeh. Tuku gula Jawa. Gula Jawa tak buntel kertas emas kae. Heeh. Bojoku tak mah selamat hari Valentine ya, mah. Heeh. Iki apa, Pah? Iki coklat. Wis seneng pian. Dicokot kok gembel. Jebule gula Jawa. Lah kuwi beda karo aku. Lah kuwi piye? Pas tahun buri lagi tahun buri wingi. Heeh. Valentine Day karep kuwi rak yo nyayang bojoku to. Heeh. Ah kok malah bojoku kuwi wis ora Valentinan. Lah kok ngopo? Wis tuwek bareng yak-yakan. Lah tuwek kok rendang digoleke bakul. Mula kuwi karepku ki yo nyedak malah semplak. Iki beda lho aku. Nek kowe piye? Lah aku ki yo duwe cerita le. Wah, jan kuwi nyenengke tenang karo apa? Piye piye critane? Karo marang tuaku kuwi lho. Heeh. Lah aku kira yo sing jenenge wong omah-omah kuwi wong yo pancen ya meng udune iki ya ki mau kasih sayang ki mau. Tak tresnani tenan bojoku. Iya, wis urip pirang-pirang tahun melu marang tuwa. Iya. Bareng ketemu. Wis sik dadi manten pirang-pirang tahun jek melu marang tuwa. Lah ibu mertuaku sayang kok. Wah. Terus aku kira ya jan anu awor ketemu niki. Heeh. Marang tuaku ki le mune niki. Aku ki disayang-sayang tenan. Wah. Ditembang kowe? Heeh, ditembangke. Ditembangke. Heeh. Piye nembangke? Jangan kori. Terus? Kok kurang nguya. Iya. Tegese. Nah terus aku terus kono ya terus muni ngene iki. Wong wis rapi kok ratuku uyah. Ngono. Lah terus tak tukok ke uyah sesuke kuwi bapak kuwi. Oh lah sing goblok iki kowe. Wing karep iki wong wis rabi kok landang gawe omah ngono ora tuku. Ora ngomong ngono marang tuaku kuwi. Ngomonge tuku. Wong wis rabi kok landang tuku uyah tak tukokke uyah. Lah bareng mbok tukokke uyah. Ha iya. Terus sesuke meneh ketemu meneh. Lah iya wis jeneng marang tuaku yo guyu-guyu kae. Nembang meneh. Terus ngomong meneh. Tuku uyah. Nggo ngombor sapi. Iya. Bener. Anake gem raya
kok isih pengin dadi siji lho lah. Lah terus kowe? Lah ya aku ya seneng. Wah, alhamdulillah Pak pancen kula niku nggih ngun pensen seneng ngantem mriki dhewe kali bapak niku. Aku ya ngono. Celuk sing ora pikiran ki kowe. Kowe iki ki disemoni marang tuamu. Anakmu wis akeh kok isih dadi siji mbek marang tuwa. Bapakku ki ora muni nyemoni ya. Tapi ya omong ngono kuwi mah. Nembang. Lah iya nembang. Saking kasih sayangnya karo mantu ngonowi, ngono lho. Terus akhirnya piye? Ayo aku ya wis pokoke nganti wis perang-perang aku ditembang-tembang nek aku ya nekat bae ya. Lah iki lho gandeng ngono ana layang, layang. Kira ya iki kudu wajibnya diwaca. Diwaca. Nah. Saka tembunge maca. Maca nek nyapu ke saka tembung sapu. Nek maca tembunge maca. Mulane ana layang wajib diwaca. Saka tembung maca mula tak macane tak wacane iya pitu cah iki piye to iki enek tulisan wajib di diwaca sekolinggane maca mula tak macane sing bener tak wacane iya wong malah tulisan ngene kok ya pitu Kang enek tulisan kudu diwaca. Bener. Sangka tembung linggane maca. Sing bener. Tak wacane. Tak wacane. Dari Lansia Baron RW 2 Panularan Lawean. Wah, panu. Panularan. Panularan iki jeneng kampung kok. Oh. Lansia Baron 2 Baron RW 2 Panularan Lawean. Saya tidak minta apa-apa. Oh ya sudah. Ucapan terima kasih mergo sing jenenge kasih sayang ya kaya ngene iki. Mula diaturi iki opo-opo. Nek wis peparing aja kok njur kepengin oh aku tak maringi kae kok ben entuk opo-opo lah. Iki patut dicontoh. Ayo sapa meneh? Iki kok terus opo men? Lah iya nek sing areng ngene contoh ki mau. Diaturi gendeng opo dolanan. Ya bawa sik gandang gula. Iki bawa ranek, bawa ranek. Nembang-nembang. Wiwitane tembang ora anggo bawa. Ana desa. Ngendi kuwi? Neng pinggire kali. Oh. Ana kali neng pinggire desa. Oh. Desa neng pinggir kaline. Kaline pinggir desa. Ana desa neng pinggir kali. Kaline pinggir desa. Ana desa pinggir kali. Kali desa pinggir desa. Ana desa neng pinggire kali. Kaline pinggir desa. Terakhir iki ora ngono kuwi. Ora kok ana kali pinggire desa. Lah piye? Sing pungkasan kaline banjir Petruk Bagong padha keli. Gara-gara banjir iki aku malah bingung. Oh, tembang kok mung desa pinggir kali, loh, kali pinggir desa. Banjir iki lho. Sebabe aku bingung arep meng RRI. Kok iso mangkat iki mulu ngantek bingung. Macet mergo banjir kuwi. Mergo banjir. Neng daerah Balong, Pasar Balong itu banjir. Aku mubeng, metu ringrut, ringrut banjir, balik, metu Tasik Madu banjir. Iso tak terabas, akhirnya tekan Juruk, macet malah neng gue tekan Juruk. Terus, nah, kok iso tekan gini? Mbok disuruh, nek macet disuruh. Teko Sekar Pace, tuk wong lanang, Pak Tekoi, Pak mriko banjir mboten. Kono jawabnya, ora. Lah aku atas Teko. Jenengan dalemi pundi Pak Anu. Ora. Lah gua terus tekok meneh. Lah jenengan nunggu sinten? Jawabe ora. Lah aku terus marani wong tukang becak. Mas niku wong edan. Lah terus aku mikir, oh berarti wong edan iki nek ditakoki jawabe ora. Kowe mau ngerti ora? Ora. Ki yo edan berarti. Petuk wong lanang tak tekoki. Mas mriko banjir mboten? Jawabe ora. Jenengan nunggu sinten? Jawabe ora. Lah jenengan daleme pundi? Jawabe iki ora. Lah aku terus mikir. Mikir. Dikandani wong tukang becak atau jari wong edan. Aku terus mikir, oh berarti wong sing edan kuwi ditakoki jawabe ora. Ayo. Kowe mau ngerti ora? Ora. Oh ya wis.
Lorike dan kabeh berarti. Piye ta iki? Piye ta? Cek cek cek. Aku mau iki rene. Heeh. Disangoni bojoku. Heeh. 250.000. Terus? Lah tak gum mlaku-mlaku iki dompet iki ketoke jiglok nang endi aku lah. Takok. Takok kowe ngerti ra? Hah? Kowe ngerti ra? Ora. Padha edane yo. Sik ta. 250.000 mu mau lho. Lah. Lah jare nek sing muni ora edan iki yo muni yo ora yo edan kowe. Ah nek ngono coba takon ngono. Hah? Ngono. Jenengan kok ngertos mboten, Mas? Ngerti ora, Pak? Oh, yo edan kuwi ilang. Yo edan. Bolo kok wong edan kene iki. Pak Jokarno yo edan. Awak dhewe kok kanca. Tinimbang edane kodho nemen nutupne tembang. Iya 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 iya. Elingo marang janjimu. Wong ayu nyidrani saiki wis lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani. Kagem lansia Baron Baron RT 2 RT to RW RW 2 Panularan Lawean nggih Leng leng apa kae nang apa kae apa lho apa to kae lho ana nang tengah ngalas kok nek kok mebul kae Kang oh kae wong ngobong kayu ngobong kayu piye to wong genah iki nek kayu ra peluke iki putih kae ora kayu kobong nek kae wah leng. Engko sik nek kowe takok aku ku sing kleru ki kowe. Lah ngopo? Aku ki mripatku kero kok mbok takoni. Wah, lah iya. Kudune ya mripate sing ngombo. Mulane ki. Ya kae opo, Gong? Nek nek kaya ngono kae, adat lupyo ki mesti ana para prajurit sing do numpak jaran bluduke pirang-pirang. Sik. Alon. Nek prajurit numpak jaran kok liwat tengah alas ki ora yak-yakan kuwi jenenge. Lah mulane lha ya kaya nganti bleduke kaya ngono karek ya mesine iki saking ukehe. Kae kuwi semut do pesta. Semut pesta kok ngatek dhuwure kok ana keluke. Aku muni dhuwur wong aku ra. Nek gareng ben kene. Ayo. Dadi terus ndonya. Eh, yo. Eh, aku melu. Piye? Eh.